Halo sedulur-sedulur KB, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel, kembali lagi ke channel saya Tova Veno. Piye kabar sedulur-sedulur? Ya, moga ya dadi paring kesehatan, rezeki melimpah berkah, sehat, ayam tentrem. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, setelah sekian lama, sekitar 2 minggu aku ora upload, akhirnya dino iki, dino Kamis tanggal 21 Oktober aku ngevlog meneh lur. Jadi neng vlogku hari ini aku bakal nduduhke ning jenengan-jenengan kabeh suasana esok utawa suasana pagi neng omahku lan sekitare. Iki aku baratus, posisine aku lagi ning ngarepan. Iki jam 5:30 lur. Yo 5:30 pun jula sih tek. Ki kahanane nih esok bisa sepi. Ki. Oke, lor kono neng sitok loro lampu penerangan jalan sing urung dipateni. Ki. Sepurane lur yo nek aku wis 2 minggu ora upload video mergane iki lagi sibuk. Wingi yo ana gawean, yo biasa gawe aku Gibsonan ku mau karo sibuk ngetok impreng. Jadi impreng sing lor ngomah kae wis tak cicil tak resiki, kita duwe. Ayo dodeng lor ngomah. Oke. Okay. Kempring sing lehku ngetoki karo koncoku Panjul. Kempring sing kono kae maune witing ning tengah iki karo nggon pojokan. Soale nek ora dicicil diketoki iso ndak repot misale arek ngresiki iki kan rencanane kebunan gini kan tak resik kabeh to lur. Wit-witane barang nek duit-duit arek tak rombak. Tak ketoki. Ngono kuwi. Gek karo insyaallah nek duit rezeki ngono kuwi di gedalan. Digawe buk ngono kuwi. Pokoke PR-e pokoke. PR-e apa jenenge? Ning kene iki akeh banget. Mpringe barang yo urung rampung kabeh to lur, tidak dudu mpringe. Isih sak dapur. Nih. Kita hitung sekitar 35-an. 35 wit. Ki sing wingi bekase tak ketoki. Wis tukul meneh lho. Iki karo kene iki. Iki sudah tukul. Tukul bunge san. Yo kuwi PR ngresi impreng, ngresi wit-witan cilik-cilik ini iki karo sing gedhe sisan. Ki alhamdulillah neng kebon aku iki wite ana sing gedhe, maksudnya sing gedhe sing patut dikerji ana 7 wit. 7 wit yo kuwi. Oke, pertama wit mau nih. Iki ya lumayan iki. Kayake loro. Sing gedhe mau siji, kayak iki rada gedhe loro. Pojokan ke telu. Ke papat. 5 6 7 tadi nih. Pitung wit. Ya lumayan lur, hamba ogur mau nih kayak keneng dinggo bekakas esok. Ditegor ya dikerjake. Iso keneng dinggo gawe-gawe kusen untuk pintu nek misale esok. Sido gawe omah ngono kuwi lho, lur. Ya dongane wae lur, muga-muga diparingi rezeki lancar.
gak iso mewujudkan cita-cita. Ayo kita ajak nyandi ya, kita ngapain tak ajak ning sawah lor kono apa ya, tak jepuk motor sih. Ya kan ini lor kanan lingkungan sekitar rumahku kayak ana wong arek ngusungi damen. Hei, ini bapakku bali saka ngalas pisan. Gandeng iki montore wis tak tokke, gak ayo tak jak jalan-jalan ngalor kono. Waduh, montore dasare. Alhamdulillah, iki aku wis tekan sawah. Mungkin jenengan kabeh sing wis tau nonton vlogku ngoneke long dek poso, ya kuwi. Aku ki nang kene. Lek ku ngoneke long ke nang ngisor kene iki. Kuwi kayak iki tak duduhke nang jenengan kabeh. Kahanane sawah neng desoku. Wis okeh kabute to, pedut. Hawane sih adem lur. Lah wong yo jam 6 ora ngono. Kasrenge ngene. Wis mletek. Kayak wingi iki wingi sore. Ya alhamdulillah kene udan deres lur. Alhamdulillah udan deres ya antarane sekitar ya sak jaman wae ana. Gek kabeh wis do teles, gek sebagian sawah kene iki wis ana sing di sebari gabah. Tapi nek gunaku pribadi urung nyebar gabah. Soale mungkin bapakku nunggu sing bener-bener udan. Lawang baru udan iki let rong dina iki panas nek awan. Nunggu iki. Neng wong wis do mruput ngarit. Wih. Mas, nggih. Sang pundi, Lik? Oh, nggih. Kae. Kesibukane wong kene iki ya ku. Nek esuk do mruput ngarit, ya termasuk bapakku ku mau. Soale sing diutamake kewane sih telur. Anggrek kewane wis do wareg, ngono kuwi ayam. Waduh. Oh iya, sekedar informasi bahwasanya
wisata Gunung Kidul wis buka lor. Aku maca berita ning Instagram, berita Gunung Kidul, beritain aja karo cerita Gunung Kidul wis ngupload berita nek wisata Gunung Kidul wis buka. Yo pantai-pantai, yo embung Langgeran, embung Batara Sriten. Kayak ngerti sini wisata Gua Pindul, Sri Gethuk bareng wis buka kabeh. Tapi aja lali do prokes karo nggawa surat vaksin lur. Syaraté kuwi nek arek mlebu. Pokoke sing do arek wisata aja lali prokes protokol kesehatane ngono kuwi. Gek iki engko ning tanggal 21 iki Balai Desa Ngler iki mengadakan vaksin kedua. Nek sing sasi wingi iki saka UGM, tapi ketok iki ya padha saka UGM ya. Ngono kuwi. Ya wis lur iki gandeng srengenge ngene barang wis rada munggah kae sak duwi. Gek iki ayo do endang-endang kahanane Balai Desa Ngler wae sing arek persiapan dinggo vaksin kok. Ayo langsung wae rono. Oke, sedulur-sedulur kabeh, iki aku wis tekan ngarep Balai Desa Ngleri. Ye, iki tak duwi persiapane sing arek dinggo vaksin kok. Oke. Dipasangi tenda-tenda ngene iki. Oke, syaratnya vaksin iki engko ya. Syaratnya ya padha umume lur. Gawa KTP nek ora ya kartu keluarga. Karo gawa kartu vaksin sing pertama. Ngono kuwi. Iki balene. Balene Desa Ngleri iki lur. Mula kae sane sing mruput kae. Mas. Pun mruput. Lah sinten pundi? Mak. Oh, nggih. Kae sing tunggu bali lho. Mas. Mas. Sopo lali aku jenenge? Ki jajar-jajar ini. Wo yo ayo dong endang-endang lapangan lor. Ayo dong endangi lapangan. Jadi ceritane lapangane Desa Ngleri kan maune mujur ngetan ngulon. Gek saiki dibangun digawe standar internasional diujurke ngalor ngidul tapi urung dadi lagi proses ngono kuwi. Waduh. Aduh. Di lapangan iki. Wis dibangun dadi wombo tenan. Ini lapangan Desa Ngleri. Tapi yo lagi proses lur urung dadi. Muga-muga tahun ngarep gek dadi, gek men iso dinggo aktivitas bendo dinggo olahraga PSKN, cah-cah PSKN. Mbak. Ndak pundi? Oh, lho kok tebih. Dalam? Nggih, Tova, Mbak. Lah kok tebih ten marunge? Oh, lan jenengan iki lenggah ten riki to? Nggih. Oh, lha nggih. Ketan warung pundi? Rontong riki. Oh, ten
wonten ini lek rontok rika. Oh. Lah pundi? Lah tok eten mboten enten to? Warung. Oh. Aku kelitian. Oh, lah nggih. Panjenengan ki nyoteng niki to. Nggih. Nggih ndereke, Mbak. Nggih. Nggih. Nyoteng. Nggih, Mbak aten. Nggih. Lah nggih. Nggih. Yo muga-muga wae taun ngarep. Oh niko. Ya sing sate Mak Rasid. Mboten busine jenengan. Wingi nggih. Oh. Lah nggih. Ya alhamdulillah nek pon enten dalane. Ya muga-muga wae lapangane taun ngarep gek dadi gek mendok. Kene nggo bal-balan. Biasane kene pemaine iki si Tommy. Tommy kanca kowe lho, Lur. Tommy, Sandy, Dani, Ipan ke dangdong. Eh, kahanane. Kabute sik kandel. Ya wis. Apa gek mulai sik lur ya? Mulai gawe sarapan. Gek engko ning bali vaksin. Soale di nek mbokku ngomong nek arek vaksin kon sarapan sik ngono kuwi. Wis ayo do mantuk. Oke, sedulur-sedulur kabeh iki aku wis tekan ngomah, tekan ngarepanku. Gek iki gandeng wis awan, gek iki aku arek siap-siap prepare. Ya kuwi gawe sarapan sik, gek sarapan gek lagi ning bali vaksin. Lho iki ning ngarepan ning nduk Lala. Karena Almira harus ibuku. Dadah no. Dadah. Bangun tidur. Ya wis lur, mungkin cukup semene sik. Nggonku ndutuke kahanane esok neng omahku, neng lingkungan omah karo tak jak neng sawah barang mau. Karo neng bali, karo ndelok lapangan. Gek dadine vlogku dilanjut sesuk meneh lur ya. Cukup semene sik dari Oftovapeno, kapan-kapan dilanjutne nang vlog-vlog saya selanjutnya. Akhir salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.